lakas iki. Iki nganggo kode etik. Oh, kode etik kan bagaimana? Bener. Kuwi nek kowe nyel ngapura karo Mas sing ngendaki, nyel ngapunten Mas sing ngendak sing bagus dhewe. Ini. Oh, ngene ya Mas ya. Karena bareng iku sing bisa lho, Rek. Bisa kan. Ora bisa undi bojo. Nyuwun pangapunten Mas pengendang ingkang bagus dhewe. Ini. Ini kata kurang sopan lho, Rek. Sopan kudu iki ngarepe. Kurang sopan. Saya ngomong seduluran itu kan terus kagok. Kudu ben cecak ben maker. Ben templek. Templek masuk. Lah nek banget dadine pakat. Masuk. Sopan. Bolong ngamrok nang Tuhan. Kok iso nang. Sampeyan iki putih banget to Mas. Kowe pelecehan. Adone apa to, Mas? Wong malu yang nomor putih. Kowe iki arep matur nang Mas Ireng lho. Hei kamu iki. Putih. Wong cetok. Lah kan ya. Wong ki ireng karo putih. Kuwi malah sehat ireng. Ireng itu berarti dia lambangnya mau bekerja keras. Tetap sehat kok ireng. Ora iso. Tetep sehat wong putih. Wong suwak kowe iki pengalaman turun patek ombok. Tapi enak kan tetep akeh. Dokter menyatakan hitam tidak ada yang namanya sakit kehitaman. Tapi ini boleh jadi ada sakit kemutian. Lagi kalau bareng ini lagi tetap waktu dikusul kok gimana? Ora iso Pak dalang. Tetep menang putih. Saiki wong wedok nek tuku beras niku nggih, tetep pilih beras sing putih sing niku nggih. Beras sing putih regane piro? Beras ketan hitam luwih larang luwih sehat. Ape ireng? Pokoke ireng Mas. Ora iso. Kuwi menang putih. Aku tuku mobil tetep menang sing putih. Mobil pemerintah saya putih. Regane larang ya. Mobil putih gak makane regane nek mobil ireng sepuh kok kesing numpai. Aku duwe mobil putih wae nganggur pengen gak gelem. Apa? Ambulan. Ireng. Putih pokoke. Ireng Mas. Nah aku berani gareng Mbak Eva. Apa? Padha pemancing. Nggih. Rene putih karo ireng sing kepanas sing ra ireng lho. Dadi wae seneng karo sing ra ireng. Ora iso Pak. Apa neh? Tetep putih Pak. Putih ku piye? Pitik lho. Apa? Wong ning Indonesia pitik iki lho. Pitik putih, kuwane tetep putih. Iya tetep ngono. Ora enek kok jenenge pitik putih ngendhoke ireng. Ora enek nek ireng tetep ngendhoke putih. Lagi Mas dalan kanca-kanca pengrawe iki kok golek bojo. Golek sing putih kok Mas. Ya tetep putih Pak. Lho nang kamar sing digoleki yo ireng. Cocok. Bukan Mas digolek putih kabeh iki macet. Lho ngopo? Pokoke ireng. Yes, Mas ireng. Yes. Halo, ayo wong putihan ngono. Pak, nek nyoto pinter, saya gak percaya. Sing kalah gendong. Teleki. Sing kalah gendong. Kowe iki melu aku nek malah terkasake. Ora urusan. Kowe kok wedok lho. Oh, Pak. Kowe iki singgen apa gali jono ngene. Gagak. Seneng malah ya, Bang. Aku apa saiki, Nak? Oh, pitik balik sapa kebon apa? Nanas. Salah. Salah pitik golek angan. Pitik pakai sapa? Pitik golek angan apa anak pitik? Ora bongkok golek angan sih ora. Bener. Sego sakapa dirubung semut. Salah. Salah sego mambu. Sego mambu. Salah sego mambu. Basa kepel dirubung Sego mambu sego dari ini dirubung semut mambu. nek magelang sawah sawah. Ora. Aku sing teko. Apa sing nengok? Hah? Apa? Basa Cina. Apa? Basa Cina iki Apa? iso terang-terang. Ora. Pak ora iso. Pokoke gendong. Ya. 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 Ngerti? Ya. Repot nanti. Ya. Kok kono, tekan kono, muter ono, muter ono. Ada adoe. Nganti sik tak mikir iki carane bales piye ya. Iki kudu aku kudu menang iki. Ha. Apa? Ling yu gotli. Mas selamat malam. Selamat malam. Lah apa? Maling melayu dicekoki. Piye
Mbak Eva